何 Bismillahirrahmanirrahim. Wanti daul kul bil isar bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawi manute sakaping para sahabat bilkul. Bil isar ing dalem penting nang no. izar mendingno ngalahno sakabehane mendingno biro sulilah lawan gusti rasulillah wis pokoke nek kapan wis umegak karuan bali pada ajaran rasul mudah gak ono titih ae ono koma to perang batin-batinan gak karuan fa sak temene Rasulullah tak khalaiku mlebu Rasulullah gidan ing grumbul grumbul kuwit-witan kau nang pondok no sing isore ku isian do man bocah akeh <tuh> <tuh> Maaf Pak di Ashabi sadane setengah piro para sahabate Rasulullah kan nabi ono Mekah dinakono angel grumbul kau nang kene yen ono wit-witan sodo subur nang no tengah padang pasir kuwi digawe jandoman hiburan mangan-mangan majtanamiha -mangan. siwa ka ini mongko mundut sapa rasulullah minha sanggoido siwa ka ini eng siwak loro kanggo Oh, Ngopo ane sikat gigi lubien, durung kena sikat gigi kaya saiki pakek siwak. Nah, saiki pakek siwak ketinggalan jaman nono-nono ae. Tujuan e, siwak gigi kamu ngeresik untuk juga bahasin nambu ne. Tambah diotok-otok, nolopon wae. Iku namanya sekebuduan. Ini wanita rang-terang, weh. Saiki siwak kena pagi nanti, kena no pep soden, osok kosok ya. Iku siwak zaman saiki. ini. Oh, kan nabi loh, kan nabi biar numpah onto Sampai saya pengen numpah onto ya kak? ketinggalan zaman. Saya siwak di saat ini, habis itu otot-otot. Itu cara pendapat akalku. Itu akal kurang sempurna, habis banget diotot-otot, diotot-otot. Enggak tambah resik, namanya kotor. Tujuan siwak kan resik untuk. Bukan tujuan otot-otot gorokan garaan oh, ngono no, Kadang -kadang lanang -lanang, pendabit ini, pendabit itu kadang-kadang menurut saya ketinggawar, lanang-lanangnya. Pendapat ini, pendapatku loh, menurut saya salah. sing tepak no itu kakak nasi wak nganggul, itu sudah, ini nganggul itu, itu diosok-osok, ini isu, ini awal, ini isu khususnya, ini tangi dulu. Cik R. kuning kaya ngapain mundur, kanan-kanan. Jalil lagi, kawang-kawang, kawang-kawang, kakak namanya no, nasi wak biye, gigi. Aha tumen teh salah siji ni siwak bengkong. Wal akhir tekang liya mustaqim niku kenceng. Mae kayu loro kayune ge siwak ditutuki pucuke nggo gosok gigi. Sitake kenceng, sitake bengkong. Fandawa ah monggo maringaken Rasulullah al mustaqima engkang kenceng ila soh giwaring kancane Rasulullah. Diwen anu sing kenceng si ampek diwenani kancane, sing bengkong digawe Kanjeng Nabi. Pangko lalah mongkon ngndika. Sopo? Sori bihi maring Rasulullah, ya Rasulullah, kuntan enten sampean wallahi demi Allah ahakiku luwe hak luwe cocok bil almustaqim lawan kang kenceng mini timbang Kani nabi sing kenceng nggih sampeyan sing bengkong manuk suka akan kula. Wa kula ngendika sapa Rasulullah. Mamin sahibin ora ana sapa kanca. Ya sabu kang kekancan sapa sahib sahibaning kanca riyo, sahibaning konjori foto koncene. senajan sak jam. minanar Songkawan Ilang su yang bakal dientakoni sopo sohibin singar bil. Ya. An sohbatihi songo kekancane sohibin singar Hal akoma ono tawes netepi sopo sohibin singarep via indalam dalam hak Allah ing tugas-tugas ing Gusti Allah rupane amal doa ono to nglerwa no sapa sonripin sing arep u ing hak temenan yo iki no Islamku damai akeh kere-kerean akeh kiran -kira kira -kira kok enak ngene iyo umek sampe bibir -be turun tangan yo kabe gara-gara kaku kaku Lagi itu lo Islamat damai, Islam ku damai, gak kutu perang gelut, ayo gak karo-karo. Dan pondok sunan derja ditoto sama dikirim ke seluruh dunia ini dengan paham damai. Nah kita ditoto kami, Kita dalilai rungok lagi. Ini urusan siwak. Kanya Nabi ngendi kongono wong nalikane kekancan karo konco senajan mek sak jam bisuk harus dipertanggungjawabkan. kita koniko kono sembantu kancamu tadurung. Ane saling saling bantu memandi gak ono oh, ikere-ikereno. Kok usahno karna idene sing kebuang to. Radio-radio cilik-cilik nok nah, ngene kecamatan Sedayu. Ayo sampai panceng. Leren iki radio-radio ngono. Ngopo oh, kok adu domba gak karo-karoan gak dhewe metu ngeroko kabeh. Ya ngono lho. Pakene apik. Juga ya hirung-hirung ini, sing widok, sing lana putih-putih. Pakain api? Pakain api loh. Kaguni gitu loh. Budara Myanmar kono, nanggelut kono-kono karuah ini. Nuk no jauh-jauh, no nuk no harus Islam, dami. Dami loh, no. ini kan api. Mubi'i tak sukses Sehingga ada no kkn -nya. ngumpul kabeh S. Pak Camati, S. Kok Kapol Sege. sak dan ramile ngumpul kape bersatu hebat nung apa sing ono sing teko ra ngono lho nek kakak en sing apik iso nang lapangan lapangan ini kecamatan terus dimanfaatkan untuk kepentingan wong pirang-pirang iki kepedoman yo diteni ku kuda kanjen nabi setok yo sama nolak walik nudunan islam ku damai. ku saling membantu kok saling ngampleng ini saling nyodok saling ngapir Oh no no, terus nusamen. No, Nya nang nganyal nyalono. Masalah khilaf penggendeng gabung Islami. Wong oh, tak takoni Sitok Bismanta Sudono. Ayo dole ono dalil traweh 8 rakaat. Gak kira methukno, thukno aku lak gak iso. Ayo no. mana ada dalil traweh 8 rekaat, Tapi gak traweh gak padhaen, gak pojok ngelokno traweh 20. Mundak murtad jaman. Nyalano Kanjeng Nabi. Kabe sing nomor siji tak tantang di Ayo, aku duluk no dalili nek kanjenapi terawih roh. Walong rekaat lah, gak kira peduk. Sampai elek, sampai itu gak kira peduk. Nek peduk keliru. Nek <laughs> duduk dalili, terawih ikun. Nih, tak ceritong ini kecik, dami. Terawih rong rekaat monggo. Walong rekaat monggo. Orang pulang rekaat monggo. Ciri saling ngolok-ngolokan. Gak traweh gak patein. Kadang-kadang gini menting ngulang ngaji ni timang terawih. Nah, aku terawih, gak kuat ngulang ngaji. Nek poso. Lu ngaji nek poso sampai jam telu. Malang kalah terawih. Bayangin sak terawih sak oleh. Nih, terus emang. Pak Asyaro mungkuk isyarah sopokannya Nabi. Nabi bihada kelawan ikilah dalil. No. Ikilah hadis juga nek. Ila anal ithar maring sak temeneng, menting na no wong liyo, sama kudu menting na no koncone lo, nek ngejajan enak aja pangan, we nak no kancane. Bila loe nak no karyawan, sakno karyawan iku. Kerja keras, melarat kak karmu, ngecor sampe tengah wong iyo. Ngejajan we nak no karyawan. sakno karyawan sing ngecor. Sama geni-geni teni, roto-roto nda dikiai lah kok karyawan kabeh Yang paling suguh, nak no boh, Jember sobaya lah karyawan, Sampai di helikopter, Masuk anak no karyawan di helikopter, aku rono. Waduh, sih, searat, arat Umay patang hektar. Omae patang umay patang hektar, ya. sawah ke umah. Sopo, karyawan. Hmm. Lho, singa nak no Jakarta, singa nak no apa, nak Sumatera. Mereka, apa, Selagi ini, sekolahan, sek, dinggo, ngaji, wis dadi karam oleh kiriman-kiriman. Tapi nek isa diniati, niate gak krono Allah. Aku ngareawaniat cek dadi kiai. Nggo dadi. Ini. Tapi nek krono Allah sing wiritane napa nek gak karwane. Dadi kudu ditontoni niat kanggo iku, niat kanggo iki cek koyo SMS ya. Foto karo kene karyawan lho piye nang zaman. Mondhok gak pate ndeso. Bapakku mergawi satu bangkrut. dolak <middulik> sangu ngulang pencak ulang apa kene Dadi kancana ping al-itsar wal qiyam wa yo wal qiyammu metepi bi hakila kelawan tugas-tugas sanggo Allah bi dalam kekancan Tadi sampeyan kekancan harus ada tanggung jawab nok ngersane Allah kudu itsar ono ono kyai ya itsar mendingno kepentingane santrine Iman kepentingan awal dia tadi, kadang-kadang gaya umay kia kaya umay londo, e, meyek-meyek, api rubuh seduh ya kiai gak isar. Kiai oleh gaya umay, nek masjid dewas mari, pondo e, mari, baru kiai ini oleh gaya umay. Umay api gak kena diwaris, utu seti gaya kepentingan pondo e. Iku namanya isar. Wa kharajal anutu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila birin maring sumur. No, ako sumur lo, nok akon angel sumur lho kaya nok kene sumur sak pirang-pirang nok angel sumur. Yang tasilu indah Kang adus sapa Rasulullah indah ana sandinge birin. Kaya nabi adus nok sumur, sumure nok padang pasir ya. wala Rasulullah di wulangane mung dhumat. ibn Yaman Atsauba. Mongkon nyekeli sampe Hudzaifah bin Yaman Atsauba ing pakaian. Kok cara pakene apa saiki tebing. Hudzaifah nyekeli kanjen Nabi atus lawange kok cara kon saiki dicekeli sik ka wong. Waqoma ya Rasulullah lan ngadeg sapa Hudzaifah. Ya nutupi Hudzaifah ing Rasulullah. Hudzaifah joko lawang nutupi kanjen Nabi mergo kanjen Nabi adus ana sumur sing sumure gak kaya saiki ya. Wis bangunan apik ngono sumure. Gak ana tepenge, gak ana pagere. Hatta ta salah senggo lungguh Rasulullah sumaja'alah Hudzaifah. Wong kari-kari lungguh sapa Hudzaifah. Aliya ta si Arqadus Rasulullah mongko nyekeli sapa Rasulullah astau bae eng pakeane. Wa kama ngadek Rasulullah yasturu kunutupi sapa Rasulullah Hudzaifah, e Hudzaifah ani nasong An Saleh Hudzaifah njogo nabi adus barang ganti Abu Zafarseng atur ganti kanjen nabi njogo Hudzaifah. Supaya gak ana mleburing sumur, kanjen nabi njogo, kanjen nabi. Apik-apike wong sak jagat camat wo, no mau ndak no mau. Dadi bupati kaya-kaya kanjen nabi Di atas presiden. Unten yen gak patestuju ana bupati Mana gubernur toko kalau itu tuh cek opo cek tua tuit itu muda mulai kat kak ketiga biasa biasa saja lah muda sombong sombong mesti melepun rokok di sama jadi bupati jadi tua tuit montoreno itu kawal barang opo Ini bun bengi mumet hadir di kantor di kawal ya tadi kantor di kawal enggak ya, ono opo ya ya pindu kini dicegat ya cici nok panjang kita tiga puluh tahun yang lalu dicegat bocah nom-noman pirang-pirang. Nggo pentung. Nek kajaten panceng. Le, ku kuleren, bos supir sapa biyen? Bareng leren, kaco tak buka. Lah kedaten camantren. Ayo sing mimpin camantren biyen sapa saiki isih urip bocah e? Bocah sedhe hahu saiki. Kok iki lha apa nek ora takono? Bade apik njuk tuku rokok ana. Lagi tuku Loh kok ono ne, si mimpin bucah matrean ni roh. Ngo sepeda montor, nyegat aku, no panceng. Si mimpin bocah mantren. Kata sudono jenengnya sampe Aku kenal bucah itu. Nyo buar, ngo go ne. jembatan karang geneng, Ngang tau di cegat. Barang tak buka kan. Loh pak Yai i. kok iso ne, lho pak Yai i. Ngo, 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 Ya yo ya, tahu no, ngonek -ngonek, sekitar jam siji bengi. Yo gak lapo-lapo kenalahu aku kabeh. Ini iki lho jadi aneh-aneh. nggak -aneh. sombong nggak melakukan rokok. Kepentingan kepentingan yo ya, bodo bodoh-bodoh. akhir-akhir hay rakyat diurusi supaya Indonesia damai sing apik. Jadi peti tang peti di. dadi polisi dadi Abrio, rakyat Kaya Ki rakyat. Kiai kudu ngono wisan. Gila ceritanya kau yang ini ki. Di terus jawab kan kau pak pak apa mau kembang mau nolak so kau tanya pak kau tanya pak kau kau nampi ojo ah kau kulo atau sama sing joko wa kau langen di kau kau tanya pak biabi demi bapak kulo antan jenawa umilan ibu kulo ni ini kesbiasa berlaku mulai zaman kanjen nabi demi bapakku demi ibuku nak no, kene murtad murtad tak ono jajal sama nuani ngomong nuani Itu pirang-pirang ini kan jenap, ini kan kan jenap. Demi bapakku, demi ibuku, bukan demi Allah. Ayo, saya kira-kira yang keras, ini kira-kira dia no, gak apa-apa ngunup loko. Wajud di gedek, siapa gak nyembah, gus, gak nyembah bapaknya, gak nyembah ibunya. Ini khatih sohya kabe pirang-pirang, biabi antawa ummiya Rasulullah. Kita ini kabe gini-gini, ini untuk nge-dalil-dalil perselisihan tak ditoto dengan kata-kata bi api antawa umi wis kudu seleksi digawe musyawarah oh, jenengan kanjen nabi pun ah demi bapak kula demi ibu kula fa apa sopor rasulullah il ayas dura kajabae nuntun rasulullah ing tanah adus aku sing jaga nabi penjaga pintu bisa ubi pakaian hatta kata salah saya adus sopoh hudhaifah nah, toleransi kau ingin ini lho kenudun Islam itu ramah tamah seperti dapati di domani dikiai. kiai lah ramah tamah damai damai dikumpul no kape dalil dalile ketugas sama nengku jihadnya jihad pendidikan liwat perdamaian tapi jaga no sopoh maneh kak sampeyan Wih jalan kabeh iki sak bangunane sak opone. Aku dituntut ya mergo apa? Gara-gara sing daftar ring perguruan tinggi wis dua kali lipat. Dari yang saya siapkan panggonane ya mari nggawe maneh gak karuan iki. Kak kamut kakean sing daftar. Gujarane nek kapan nok pondok iso ngaji. Iso maca kitab iso apa sak turuti Nek Surabaya gak iso iku gak tadi pegawai negeri ijazah S1 ini membuat itu pasar gak ada si nuku Tadi milih anak pondok, si maksa bapaknya bendino, si toko limo, papa teluk, si toko terus terus gak apa-apa, gak kamu di aula gak di singget repot teman wakala lan ngaji ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mastahaba isnani ora kekancan sapa wong loro ora kekancan sapa wong loro kotu babar pisan ilangana angin ana sapa ahab mu luwe seneng senenge isnani luwe seneng se isnani ilang loh Allah iku arfa kaumah luwe welas welase isnani bisa marang kancane isnani Jadi luwih nemen sama sayangnya mek konco sampean, luwih seneng ngigusnya alam mek sampean lak ngunuh. Katanya nek kekancan khususnya nok pondok nge nekiyo. Neku sopo sing luwih seneng ring koncone, luwih merhatikan nok koncone, luwih diseneng Gusti Allah lak ibadah gak melalui ritan tok khususnya kekancan kaya nok pondok nge nekiyo. Nek diwalik paling digeding ngigusnya sopo wong sing paling mengganggu kancannya lak ngunuh. Kamu indalili dalili kutu ono mafumu wafako, ono mafumu kholafah lho. Arti apa adanya, ono ada arti sebaliknya. Ini sopoh sih paling ganggu konco lahi kuwongi. Paling digedingi gusti Allah. Seneng ransani konco nih, nyolong duit kanca nih, misai kanca nih, kadang lanang ngampleng kanca nih. Warwa cerita, warwa yalan cerita anu anna malik bin dinar. Muhammad bin Wasek, Dakhala iku mlebu sapa Malik lan Muhammad. manzil Hasan ing omahe Mbah Hasan. Mbah Bisri. Ya. Pimpinan Toreko jaman Wakana ho iban lan ono sopa hasan ikulungo, khasan ho iban iku lungo mbah khasan kok ga ono lungo ringdi Malik Bintinar Dinar sowan umay mbah khasan Pak akhro camo kongetokno sopa Muhammad bin Wasek Sultan. Piya to amun sulataning wadah ngono kaya panganan larane apa? Piye iki dalam sulah amun utahe panganan lho kok Muhammad bin Washih mlebur ngomahé Mbah Hasan pimpinan torekod moro ngemek wadah ngopo wadahi kira wadah jajan ana jajan-jajane digomotu di sugohno ning Mbah Malik Minta di sarili Hasan nengi sore Ngon turune Mbah Hasan Nok kamarnya Mbah Hasan Roti yang ini Fajah Allah yakulu Moga tandang sopo Yakulu fakola Sopo Muhammad bin Wasi Yakulu mangan Muhammad Langsung dipangan Jajah ini toples Ngeru no kamar Mbah Hasan ditokno Padahal Mbah Hasan gaono Malik bin Dinar yo ya Pak Kola ngendi kolau maring Mbah Hasan Mbah pembahasan riru Lau maring Muhammad bin Wasek Sopo Malik Malik ngomore Muhammad he Malik Mbah Hasan ga ono kok sama kendel melebu kamar Nggak metu jajane jajaneku Ganti toto kromo Kufanya gawo siro ya tak tangan siro Hatta yajik saya ngotoko kibul bayt sopong kang omah Ojo ngono ang, ruak tuan rumah itu kau bahasan. Bagaimana? Falam yal tafid orang noleh so Muhammad ilah kau lima Malik. Kau ngurus tetapi puangan nih, keraus keraus aja nih. Wa madep so Muhammad ala laki atas semangan. Malik bintinar geleng-geleng kepala. Malik bintinar Dinar wong syariat, Muhammad bin Wasek, Mbah Hasan wong hakikat. itu la kamani Pakolan lahum Muhammad ila qulin dia sesohib bait falam yaqulhum ila quli wa alal akli wa kana anasa malik mindu wa ahsana anama mindu iku luwe apa makna jembar mindu tinimbang Muhammad wa ashanahulukun apsato luweh apa ramah tamah ta mbene bahasa to beber sopan santun wis ana ramah tamah piye penak apsato lu ramah tamah Malik bin tinimbang Muhammad bin wasek. wa asha luwe bagus apane khulukun tata kramane Nah dia sungkan kena Muhammad kok murum lebu main Mbak Hasan kamar dengan tokno jajan. Kak suwe dinta ini Mbak Hasan teko pimpinan Torekot saja, sak jagat Fatah kalau mau Hasan bisri. Bagaimana Mbak Hasan pimpinan Torekot, opo apa muring murko merko kamar di jajan di tokno di pangan. Lan ngucap Sopo bahasan, ya muwailik, ya muwailik, itu kata-kata malik, malik, ini eh, di muwailik, malik cilik ya muwailik, ya malik cilek, jadi ini kalau di cilek itu sudah begitu, ini cara undang-undang bahasa Arab ini. rohim ruhem, rohim cilik, malik muailik, malik kecil, kasarau malik budu nu gampang ani, malik kan punya gak pengalaman cari bahasan, ha kata kau yang mungkin dia kelakuan ini, kelakuan ini Muhammad mau, ha kata kau yang mengkuno, ya po, Fi'lu Muhammad ya kene, Muhammad bin Wasek. Kuna ono sopo kita, Ngene iki lho lakone agama rukun. Kono mangan wae kene kene maen wae kono. Mucu uh, goyo-goyo agama iku waduh bingungi. Layah tasimu Mbak Dun nambak Dun. Layah tasimu. Mbak Dun nambak Dun. Ora usah nyegah. Mbak nang sopo setengah kita, gitu, Mbak Duna setengah itu kata-kata anu lho ku sindiran. Wis aja kene kono gak oleh kene gak kono gak ga sida sing rukun maku bebarengan. Sing ana sing dia dipangan. Hatta zuhar hatta zuharta ta anta wa ashabuka. Wa ashar bi ada ilal ambisat hatta zuharta ta anta. Sehingga apa makna murid itu harta mana? Kau angil teman antah dulu ini. anta siro, wa sabar lang siro. Hatta saya saya ngomrak tekno siro, ya. Itu haro. Gak cocok, dulik, ini cocok, ini kita ya arti sing soto cocok. Antah wa buka, Isu tak sama rak tekno kaya yang ini. Iya loh, aku dari Mbah Hasan. Ini gak usah kadek. Mangga mangga nonan. Wa asyara isara sombah Hasan biada. kelawan ikilah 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 dawuh eh, ail mako lakene kawul ya muailik eh. ng imbisat fi ikhwan minas shofa saktemene gawe kajembaran niku tak fotom be ampasat no. oh, walik dhewe fi ikhwan ing dalem cokonco iku minas Setengah saking vil uhuah, yang namanya sofak-sofak, bagus. Sofak maknanya bening. Maksudnya kok bening? Ya bagus, yunye. vil uhuah yang dalam kegancan. Yang ini kalau kegancan itu, wiss, gak usah kata total-totalanan, izin-izinan, wiss, ayo. sing penting, podo habi'i. Merak teknologi ini kamu panggil, kamu pakai saja,

wa qalan Allah awma malak tu mafatihah utawa barang kang nguasai sira kabeh pirang-pirang ya mafatihah itu dhuune tulai dhewe rujuke ya kuncine lawang ya napa meneh ilkana kron ana alahu apa dulur-dulur maksude dulur kekancan Yadwaya kumarengakan aku mafati <chat> habaiti, Eng pirapal kunci ni omai aku, Ila aki maren aku. Tadi sampe kunci ni lawang, Diserah nong, konek melepuhi kini. Kau dicakali, Nek aku kak toko kunci, Tak gowa-gawa, Iku apa-apaanan. Iku hara nega rugun. Wayu fawidu tasaruh, Wala nyerahno sopo aku, minan tansah sanggo so gunakno kamayuridhi kaya ole ngarepno sapa sapa ahihi sapa akhu gonggo ahi sing guri ya ya disrahno omaine dheweke lunga mau ditata kaya apa makana ana akhu sapa dulure dulure akhu ya Iku yata haraj mila anil agli, Yata haraj uru ngerosot doso, Sopo aku anil agli so ngomangan mangan bihukmi takwa, Kelahan alasan takwa ya, hati ati Kadang-kadang apa mangan wa kancane Khawatir, khawatir, Iku gak apa kelakuan, Ini nunggu jadi jeruk-jeruk, Nung no, ini, Munda Islam gak iso rukun, Nah Islam no Arab itu omah ku pisah-pisah itu. Ya ono tanduran itu nandur penandur, angel angin Joko ini setengah mati. Ini kini tanduran ini Joko lanang-lanang loh, ayo bak. Dilarang keras loh. Aku dititain ya tanggung jawab sampean. Ojo nganti diputik godongi, diputik itu tanduran. Ono nandur datan diputik. Bucah kaya gak ngerti loh, dikandani ya cilik-cilik iku Nek nandur gak ngerti diputik. Nanti putik musuhnya pas dulu, mah ribet pedot. iki nang ana kuwi diteng-teng nandur masala opoane koyo wit sukun meneh iki dadakan dicok-cokleki aduh sapa ya sing awas tangung jawab kena opo kene nandur sukun iku koyo-koyo gak ipe no. go sukun iku iso gedhe withe nek digawe bangunan woi terus-terusan lan sukun iku Iku nek dikaring no, di podo karo, persis podo karo, kiriman-kiriman bahan-bahan tepung toko Amerika. Sehingga no, kon asalnya toko ngone, podo persis, sama ayo aku ngomong. Ini akhirnya so kerjasama pimpinan ini agungu Kristen ini, Pak Budi. Jadi, nek sukun ditandur, wah terus-terusan. Nengku sukun itu, diketok-ketok, nasane iki ana knek di PP iku iso digawe gantine gawe bahan baku mi. Apa pemerintah takane gak dirungokno. Sing nemene lha yo chalantol ditanduri kejaranan iku sing goblok DPR. Kejaranan iku apa? Kayune gak knek digawe gotongane gak ken si manfaatane wae gak ana lha kok aneh gak tandiri sukun ta. Ayo wong Lamongan Kidul sukun. gampang tandurane panas tambah uripe lan sing penting sukun iso nyangga awak. Iso ngetokno zat asam sing paling akeh sukun. Di pengajian kanggo umum ngene Nah, wong butuh zat asam jarene. Cekak glis mati. Dene nek ngene kecamatan Kidul lan tandur sukun Naya, Pak Bupati perintahno nandur sukun contone nang Pondok. Nandur. nandur mulai urip gak urip urusan nih Gusti Allah, tapi jadi putih lo, kan tak anti pocokle di, di Jogo Jogo jadi jadi hijau, di terus coba. Kata Anzala saya menurunkan sofa ta Allah Taala hadil ayat ini kila ayat. Terus ini, hadil ayat wa adina lahum fil imbisat fi ta'amil ihman wal asdiqo ayat dur mau ayat kena no ngene surat tabuk ya surat nur surat an-nur wa ajangi dini Allah lahum maring al ihwan Gusti Allah sing ngidini nek kekancan gak usah kate izin-izinan sing penting padha rukune no. ayat nang no ngene surat nur dolek dhewe fil imbisat ing dalam gawe kajembaran ojo kadek keterlaluan nek kekancan ngene gak oleh ngono gak oleh ayo ditotono pondok urip bebarengan fi amil isman ing dalam apa panganan cok kanca wal astika apa doa ya kanca-kanca al hakusani itu tugas kedua tentang seduluran sing seduluran perintahe Gusti Allah Beri ana yang dalam nulungi bin nafsi kelawan nafsu fi kondo dan nekani kebutuhan kebutuhan ini sampai kudu iso nulungi kebutuhan ini konco -konconi. iki ibadah alalai sembayang sunat alalai wiritan tak tak apa rukun bantu konco konco khususnya bantu tentang urusan pendidikan pendidikan ini ini ono konconi, anak ibu do sama nyiap nunggawe tpg Nggak ibtidak ya, ini iso duit sampean saman sing noto. Ini batas yang luar biasa. Wal kiam biya netepi natepi biya kelawan kondo il hajat, kau belas soal saat dulu ini dan jalu, iya juga nanti kono orang jalu. Rono di kok. Tentang agama ini gak melaku sampean noto langgari. Watak dimia, lan disiakan, disiakan, disiakan. alal hajatil khosoh Rusia durego tak takdimnya aik hajatil apa hajatil ikhwan kebutuhannya konco-konco alal hajatil khosoh yang atasnya kebutuhan pribadi khosoh kan khusus pribadi Lui, ngutamakno kebutuhannya konco-konco ini -konco timbang kepentingan kebutuhan pribadi ini nah, butuh yang paling nemen saya kira mangan ngombe opo pendidikan jamur kudu utama no nota TP timbang nota omae. Oh Begitulah kasarane. Wahadi aidun. Wahadi utawi kalah al-i'anah. Nolungi kanca-kancane apa yang dibutuh, no? itu itu tingkatan sing dibutuhno Aidon Khalimana iku darajatun yo tingkatan-tingkatane diracat sing dhuwur kanggo no akhirat sampeyan ngrewangi kanca iki ibadah tugas sampean kabeh darajatun kamalil muasati kaya barang lil bilmal Bapak ada al muasati, muasati kanggo ngopo cuman uang makna murah tapi cek gampang cek perlu mau toleransi gitu you know, ya bil mali kelawan bondo cek ono gak bodoh makna nih koyo sama toleransi duit ring konco koncone nih faadna mongko asor asore darojat iku alkiam netepi yang melengkapi, yang bantu, kena bil hajati kan kebutuhan-kebutuhan ini -kebutuhan, konco maksudnya hajat ikhwan inda soal ana niki jane njaluk nalikane kancane njaluk sing paling nemen nek ana kanca sampean njaluk butuh temen dibantu utamakan nek ana tangga kiwa tengene njaluk butuh temenan iku disekno luwe penting timbang disekno kepentingan sampean pribadi ngal kudro mampu apa sampean kanthi mampu duwe wis kapan dibantono Walakin tapi ma'al bisa sati wal isti besar Ma'al bisa sati satane ajar yang ngerai Wal isti podomane bunga yang ngerai Bura bunga yang peraupan yang ngerai Wa idharil faroh lan nyuduh, nyuduh bunga Wa qabuli minah lan nompo Tugas-tugas gampang, peparing ya tugas, nombor peparing, nombor tugas. Tapi yang noloh sama ini Mbak Dukonco, jangan metotok. Perawakannya sing ajar. Kata itu bunga, menurutku sama ini isom bantu. Oh jangan buat meteng-teng nalikan ini bantu, sing dibantu geloah dini. Walaikulah Mbak Dukonco setengahnya ulama. Ijaz tak doi ta ahoka Nalikane us Bantu siro nubi Kodok nekani Ahoka kak yang konco siro hajatan yang kebutuhan Sama iso bantu kebutuhan nih konco sampeyan Malam yak dia Mongko orang bantu siro Ha eng hajat ono konco sama jaluk bantuan, sama isom bantu, dataan sama gak gelem bantu. Fadakir husaniatan, mongko ngiling no siro, husaniatan. Saya dirubah ya, HP enak. Iza stak doita jaluk ya. Iza stak doita ahoka hajatan. Nanti kan njaluk jaluk nekani sopo shiro, jaluk bantu sopo shiro, jaluk bantuan sopo siro kena iyo. Ahoka hajatan. Ini sama jaluk bantuan konco sampean tentang kebutuhan sampean. Padahal konco sampean mampu. Tataan gak gelem bantu. padha kirem gongeling nancirah no we nganggo kasania tambah kaping pirang eling lho iku njaluk bantuan aku njaluk bantuan aku njaluk bantuan dibantu sakno soe fala Allah meno-meno akha kaya ayaku nakonasi ento akha konasi teman lali sobah akha jangan-jangan kanca sampeyan lali nek ana butuh Jalur bantuan iku wajib dibantu. Giling, no. Jawaban itu sama-sama enggak mampu sih, gimana? Giling, no. Pak ilam yakdil murah nekani ahokah engkhajat, no. Pakabir alaihi wakro hadir ayat. Pakabir alaihi. Pakak ku arti ini ya. Wong nek kapan sembahyang jenazah, wis itu gak tahu ta. Allahu Akbar. Allahu Akbar sampai ping papat. Dadi njopo tulis pakak maksudnya, maksud e ai fa sholli sholat al jenazah nyolatono sila marang kanca sama, kelawan sholat jenazah sholat mati. fasol di alaihi sholat al jenazah ku atin fakabir. Takbir sira takbir sembahyangi jenazah itu sindiran sing jeru banget. Ini ono konco dijali bantuan ga oleh, jali bantuan ga oleh ole. wenang disembahyangi jenazah. Iki opo takbir. Ala ing atase akhoka, jeru lho iku sindirane. Saman kudu sing iku makne fa takbir bukan takbir Allah Akbar. Takbir salat jenazah. Oh itu gak tau sembahyang jenazah iku opo. Nanti gak ngerti takbir. Ora so, janazah iku gak usah ruku, gak usah sujud nek nah, takbire ping papat. Iku maksudte kafir ali. Ini kadang gak disindir gak ngerti samane, eh ngono dadine maksudte kafir. Maksude wis saking nemene nah. kok kebuangetan nah, yo wong sugih duwit kok dieman-eman. Jaluk aku tahu, nek no, ngene kulone desa tak pisahi pengurus kene. Jaluk bantuane nggone desa Kranji kana. Aku gak oleh tambangan masjid yang bantuan, mbah cakak aku kaya apaan dolek duit dibantu Sopo. tidak njaluk rana. Sini dijali lapar aku yang dijaluk. Wah, kalau dijaluk um, rana, emak, njaluk bantuan. Wari. Gak agak bantu itu, malah ngelak-ngelak. No. Sini gue blok njaluk-njaluk bantuan. Sini ngomong Sopo. No. Ini angsa lumayan ya pengurusnya. Dan itu loh, jenisnya tak hilang-hilang. Saya kaya, oh, orangnya kedidur. Ini sojongononya, ini orang jalur bantuan, sana-cana saya so di saman kaya. Wis, sojongosan diolakno, tidak jadi masalah, aku deh gelo gara-gara itu. Padahal saya si ngomong pengurus masjid. Jangan-jangan kalau gelo wo, tak lem, -lem tak dengar nama-ngomong saya, umurnya dua, saya mati-mati. Barangkali tidak membantu ya, mbah di dengannya ya. Wis, so, KB aku yang ngomong itu, gelo. Ojo mana wong ria, aku cerita, kayak aku gelo. Kupengurus pengurus masjid kan jaluk bantuan ditolak. Niki kalau ngiling neno, teluk telu gak mau sembahyangi jenazah. Fakap bir alai. Wakro lan mau cocer hadir ayat nih kila ayat. Wal mauta ayat tu. Yap, asuhumullah. Nikelah aneh tau. wan wong, wong mati mati ta wong mati mati bakal nangekno humping mau ta sapa Allah Gusti Allah iki sindiran besok nang ikane no akhirat Tapi nek ana wong dijaluki nang mampu gak dianggap jirangkong ngono lho Diare mati kesek urip, diare urip kok mati Iki no kitab iki ana ono keterangane iki Sampe disindir ngono, sayang sindir-sindir tuh -sindir kan jenepi ulama ampe wiwitan cocok ya. Niku mau tayap ya maksude opo? Wong urip tapi mati. Hmm. Hmm. Ini gak iso, iku sing ngomong aku jancilih pian. Sing ngulangi aku layangan bareng <coughs> sedo yo. Sek aku. Ono sgodhe Joko gede aku sek cilik. Heh sing ngono, Wakondo Ibnu Syibrimah. Sopo nekani sopo ibnu Sibrimah makondo nekani sopo ibnu Sibrimah hajatan yang kebutuhan dibak di Ikhwanihi, mari setengah pero-pero konco-koncone ibnu Sibrimah kapi rotan, makondo ibnu Sibrimah dibak di Ikhwanihi kapi rotan. opo ko wakodo ibnu sirima hajatan kya kiapil kang kapil hajatan kapilotan kang gede ibnu sibri membantu konjone kebutuhan sing paling gede wajah ayah di wajah amung kota kosopo ibnu sibri ya di kuparing sopo ibnu sibri hi oh gak ngono wajah api hati hatin kelan hadiah Pakola mongkong ngendi soba ibnu Pakola ibnu Shibrima. Wakodo ibnu Shah hajatan libat di ikhwanihi. Kapirotan fajaa bihatiatin. Pakola mongko ngendi soba du ikhwanihi. Ya. Konjone sing imau mau takon mau tae opo hada ikilah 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 kana rujuke ikilah ka piro ya qola fa qolama hada qola iki gaduh kabeh iki ajire gaduh maknane ngene karo lima astai tahu ilayya fa malaka Oh, kak benak ya. Khud malaka afakalloh. Gaduk, bahasa ini juga lalai. Ngaji gaduk gara-gara. Ada -gara. no, no, pengumuman. No. Maling ini pedut. Gelombangnya pedut. Nyocok no gelombang sih. Apa-apa no, nanti ini. Wakodo ibnu Shibrimah. Hajatan libat diikhwani kapirotan. Ibnu Shibrimah makane keputuhan iki kon jone sing gede faja'a bihadiyatin makola mahada lha katok wis teko diwaca wae ring mbak di ihwani ring ibni sibrimah pan pendapat sampean kira-kira Pak sing uri bae dirubah ya. Pacak amung kok teko ikhwani dirubah ya. hati kelawan hode hadiah. Pako lamung kok ngendika Ibnu Sibri, mau teh apa iku hadiah iki lah hadiah dirubah Ibnu Sibri ngemai bantu koncone Datang konjoni teko ring omahe Ibnu Sibrimah nggawa peparing pirang-pirang. Ibnu ya takon opo iki? kala ngndika soba untuk ikhwanihi lima astai tahu lima kerna barang astaita as hu ilayya maknane mrote ya kang paring jenengan dhuwung ma ilayya dateng kula niki kanggo imbal balik rumiyin kula lomba. kula saman sukani napa-napa li balas budi kula Pakala monggo ngucap sapa Ibnu Sibirimah khul malaka ngelap sirah malaka ing bondo sira apa muko-muko paring waras kaing ing sira sapa Allah wis koronogoro Muka muka kondi pari waras gusti Allah. Ida sa'alta rungo notak kandani. Nani kanin jaluk sopo siru ahokah ing konco siru. Hajatan yang kebutuhan. Walam yu jahid nafsahu fi kodok ya. ora maknum muradu ya. Nama-nama nem ini usaha. Ora usaha sapa ahokah. nafsu ing jiwane aku kajah hataiku nemen nemeni ini maksa kena vikodo yang dalam nekani hajat takkan dan yo Nek kapan awak um jaluk bantuan ring koncomu datan koncomu gak gelem bantu padahal mampu bantu wis patawan tok li sholat mengkau wudhu usir li sholat maring sholat janazah maksudnya sholat, sholat sholat janazah wakaf bilal takbir rasira alai nakbir alai mar akhoka arba takbir kana patang takbiran wis sembahi jenazah takbir ping papat iku kok sindiran elek banget nek sampean dijaluki bantuan konco sampean sampean mampu dadian gak gelem bantu padha kare bathang uripan no, kasarane nge ngene ngene iki sindiran sing juru-juru banget ateane an, ana kanca nyaluk bantuan saman mampu bantu aja nganti gak dibantu. Wa ut lang anggepo nganggepo ta milang-milang sira hu eng akhaka dalam wong mati anggap wong urip tapi wis mati. Sopo wong sing medhit gak gelem bantu, bantu, bantu. Padahal akeh sing banget dibuntuhna. Iku gak menungsa cah. Katane masjid, langgar, madrasah, TPQ. Iku banget butuh bantuan-bantuan. nek sampeyan suket mampu bantu nek Maji masjid durung mari wis aja diam-amene men dibantukno ono madrasah durung mari aja diam nang mundak termasuk Batang uripan sampeyan iku lah gampangane ko lanja muhammad ini sak temene ingsun sak temene ingsun iku laat laa ila kando ihawati adai la atas sarok cepat cepet-cepet sopo ingsun ilah kondo ya, ila ya hama adai, ada maring nekani mungsuh mungsuhku aku tidak mau no, mungsuhku butuh bantuanku tak disini, no padahal mungsuh nih ya. oh, kenapa begitu makhofata an aruda khawatir yang tombali akan ingsun huming ada ini aruda nolak ya kena pantas di balik nolak khawatir kok nek tak tolak tak balik no. Westagnau ani hada fil akda. Westagnau mongkong guna no, semuke guna no. Sopo akdai ani songko insun hada ikilah ait tasarukmu la tasaruk fil ada ing dalam permungsuhan aku kuatin nih kak cepet cepet mungsu aku tak bantu aku tak menemun oleh mungsu ereng aku jadi aku tak bantu tak disikno tapi nih orang rewel rewel sang cerewet rewet nih orang bantuan sama disik juga no. jika tetet wet tetet wet -tet. nah. sing sabar dikarek no, Gak no kak begitulah gampang ani apa yang ini, ini perbandingan lo kita pakai harus persannya tentang undang-undang hakikat. Gitu lah. Jadi terus ya. Pakai fa banjur kaya apa? Fil asik dalam kanca. Oh, kurang tepak. An arutau tau fa stano an titik. Ya titik. Wis. Hadza utawi ikilah ait tasaruk ya iku fil akda yang dalam musuh iku musuh njaluk bantuan saman kutu diutang di disik apalagi fakai fa banjuru koyo apa fil asiko yang dalam konco konco ini ada ya no konco njaluk bantuan Iki bab membantu temenan diutang makna Wakana ana ana fi ing dalam ulama-ulama kuno biyen zaman sahabat biyen manutai wong. Ya tafaqqadu Iyal akhihi kang niti-niti sopo man, Iyal akhihi yang keluargani, Cokonco neman, kocokonco neman. Wa'awla -wa da anak-anak e man. Oh keliru man ya. Man yata akhihi, wa'awla da anak-anak e akhihi. Anak-anak e akhihi, Ba'da mauti sa'usya mati akhihi. Arba sana dalam patang puluh tahun ya aku mau netepi sopa atau membantu kena netepi kena bantu sopa man biha jati mengkalan kebutuhan ni akhihi awladihi waya tara tata mubang mubang man kulayau min sabendino ilaihi mara akhi Auladi waya mulang rambut man hum akhi Auladi mimali sungguh bondo ni man kii ota kromo apik kanggone wong nek ana saman di kancoyo nang kanca saman mati kudu sampe neliti keluargane kanca sampean anak-anake kanca sampean sausane kanca saman mati butuh apa sampean bantune isa sawet 40 taun lah ngene mbantu anake kanca sing mati iku dirajate gedene setengah mati ikulah gampang ini begitulah jenis mati ya mati kono fakano mongko ono layaf kodu nami abi fakano ono sopo akhihi sopo awladihim akhihi aulatihi. yo iya akhihi wa awladihimu ikulah layaf kodu naura kelangan sopo iyalah akhihi awladihimu min abim sanggup bapak ni iya akhi wa aulatahu ila ainau kahanane atau sejadini abihim. Jadi senajan kon, anak-anaknya e, konco saman, bapaknya e mati, merugos saman yang membantu sekolahnya, buta opo, seragam buta opo, kaya-kaya bapaknya enggak mati. Kaya-kaya bapaknya e se ganti bapaknya e sampean. Ini ajaran agama Kabeo, sampai kaya-kaya nabi agama Islamu. nek undang-undang okay, kene moco wis ditetapkan no, nah, wa ribuan tahun yang lalu Balkanu bali ana sapa ya ali akhi iku ya ora napara mindu ningali sapa ya akhihi aulatihi mindu sanggo barang lam yaro kang ora tau ningali sapa akhi ya akhi min abi bapakne aulatihi mau waktu uripe abihim bahkan anak anaknya Konco sampean sing mati punya anggapan aku ah, bapak urip gak tau di kok barang bapakku mati lo kok dadaan malah dicukupi kabeh sebutuhanku. Lah ngene iki undang-undang kabeh ini, diten tenemene. Iyo, buta kono wae sira engkas kok baru di kurang tak kasih. Sikang lorok cekal-cekal iki. weh kabeh po. Takon di, di sampai hilang gara-gara cagak ing lorok. Wa kana al wahid lan ono Sapa salah siji min dum sangga Aisyah ya ulama kuno mong. Iku antara dadu ilaba babi dari aki, bola bali sapa alwahid ilaba babi dari aki, maring lawange omahe kancane alwahid. Ana pulak balik rengu maik koncone, pie takon opo, takon opo, takon opo, wayasalan takon sopo al-wakid, takon wayakul ngocap al-wakid, halakum zaidun, ono tau kedu isyirah wa zaidun ta lengu, halakum ono tau kedu isyirah pemilkun opo uyah, halakum hajadun, kebutuhan, sama takon koncone pie syek di ta syek di uyah, kendhu iwak ta, luwenge iki seduluran Islam. kanca koncone Buta apa dibantu kabeh. Nanti wong diparing dadi wong sugih ku bukan wecah ku paparinge Gusti Allah kanggo apa? kanggo kebutuhan tangga kiwa tengere disimpen-simpen. Eh. Ngene esuk mau me, ngomong awit mari subuh, wong paling sugih niku biar tidak ada di sosa, itu butuhnya memang tidak bisa telur itu itu diperbandingkan ini, iya, iya entah orang itu, malah mereka ngopi, itu apa yang butuh-butuhnya, tidak apa-apa itu tidak ada di sosa lain itu, ini juga yang Masjid di Langgarjo, lain-lain ini juga hilang wakana Yaakumu biar orang-orang, siapa wakil itu iku nyukupi ngono membantu, ya mbantu kenek nyukupi sapa al wahid biha kelawan hajat min haisu la ya'rif sekiranya orang ngerti hu ing al waqid sapa aku dulu dulure al waqid kadang-kadang Bapak gak ngerti nek anak anak-anake dibantu nek iso sampe begitu lah bantune krana Allah aja kadek krana yang dilem bantu keluarganya konco api setengah mati nek ono kancane ya nang mampu kere nek iso urunan nggone urusan pendidikan opo dibantu wis cok gak usah bayar iki tak bayari kuwi baru hebat sampean lanang-lanang iso ngono kira-kira soalnya opo dhuwit teko sampean kabeh ki mbayari pak gurune dige opo dige opo ge nek masalah bangunane iki gak apate mikirno Tapi Pak Guru ku nek iso digaji sing larang yo cek akas ngulangi Pak Guru Pak Guru sano Pak Guru akeng Jumet kene kene biyen dadi Pak Guru gak dibayari niru aku kaliren sampean. Kok kene iso dolek duit dhewe. Nah, Pak bag begitu Wa bi tadar tadhar wal ukhuwah. Wa bi habis waktunya ganti sijine jine mobil wasirru inna ma kita ya utawi rahasiane inna yang utawi sirru fil bukhari ke dalam awa oh, beluke mong. Papane ngon Joggo ceroh eng Al-Buhur. Dadi beluk iku iso nimbulno rahasia-rahasia kok kandungane hawa iku luwe diputono timbang kandungane panganan-panganan. Miku termasuk albukhor. buhur kata nate-ati padha metak critani bolak-balik wis on ono ing omah yo pisan-pisan gak sing mlebu omah sampean. kudaan dulai, kudaan buntu lho, mesti kelora-loronan. Wajib sama nyedot howo, sama nyedot howo itu lebih penting timbang nyedot panganan. roto kamar itu tuh rapat, koco. Mah, gelis mati yang mana, kena lorot rematik, asam murad. Lagi setahil yang nombolak-bolak angger ngaji, bahkan konco-konco kudiwiru segak ngantil, umay rapat. Ini kamare rapet ya gelis umur nyang apa nyeket wis gak sampe mata ambules bongko. Dianile maksudite fakhfal zu min ayar jiasang ngene bali min dusangka. Al Bukhari sayana wiji-wiji kebel uap iso zat asam arang sing metu teko dada sampean teko paru-paru sampean. Iku berbahaya. Suma tak kuno kari ngalah posiru Hada zujaca ikilah wadah kocok Bapak winginya gak usah dibakas Semuanya ini gak isu arti ini Keduren ini Fanta untuk mongko nyele posiru Haing hadi zujaca Fi kidrin yang dalam kendil Itu sudah seribu tahun yang lalu Wadah kocok po Wadah kocok pirang-pirang Saya kocok kape pian kocok kuangel, Gak gue saya kabe wadah kocok Dinget Nok ndure kendil di panas no au a uto wadah muhola ko kang den min muhola tan den tutup min via songko cang keme wi a o cang kemo po cahyo kendil tuh ada ono ngone sing di ngisene ujene cang keme mosok ono kendil ono cang keme wong arep ono cang kem tapi sama gak ro apa ayo kendil sing kowe dingisane iku arane apa cang keme Gak iso. Ne, kapan kendicu-cube. Tungguan ngisah ini ku cangkame. Karena cangkame kendil. Ae Famil Kidro tegese cangkame kendil. Wal alal wal Kidro kendil. Wal alal inak, ono wadah. Alal hadid, yang atasi wadah. Atau kawesi, atau hajaran atau watu. Mislul kanun, upamane. Iku kanca jrono jowo ni kanun iku opo nek kiai iku mek angklo angklo iku opo aku dek gak rohi nama suatu wadah kanun kan wadah niruhe kiai iku ni angklo aku dek gak ngerti angklo wadah wayakun nan ono fil kendil ma ono banyu watan azuja al mulakoh bidadari kalma watanjilan manggono no siro manggono manggono siro asu jatai wadah kocomo wadah toko beling ya saya ini al mulakoh kang tintu tuh bidadari kalma in dalam mengkono banyu yang kriku minha filma yang kriku kalem to kerem kalem minha songko filma sibrun minha songko songsong sungsung sucah ya wadah teko kaco filmane dalam banyune si burung kira sakilan iso gedhe dibelesekno no banyune kira kira sakilan <tum> <tum> wow, wayang asulus minatul oh, mal enok dhahirun waya wayang asulus kenapa e Yunzel ya, dan turunakan asulu sopo sepertelone, sepertelone wadah mau, sing rong pertelone di kalem nonok banyu, minatuli songo doone, mal unuki, sartane wadah kono gulu no cangkem ya, nah gulu ne wadah apa, ayo, neng apa kendi sing dicekeli kono unuk, ini nara cangkem, unuk maknane amparaning guru asli ne zahiron wa kharijan menjebone lan jerone nek zahiron jepane kharijan apa doae zahiron kharijan kharijan jepane zahiron apa jepane mudine zahiron wa kharijan yo zahiron zahire kharijan jepane wis dikakmaknai dhewe anil ma isat banyu mau jo nganti sing saendur seperti kamu kena banyu. Wataja'alan hati ana sirat tahtal qidir ana ing sore kendhilna. Narol al-hidun ing hidun Menajipli gak muruk ya gak mati geni sing diarani ngono apa arane. Nek tretong sampean opo nglan makan terus. Mereka obat lamuk dia makan terus? gak muruk, bungkung, gak makan, tidak ada ngopo Mengapa? Cara saya. Mereka tidak tahu, mereka tidak tahu. Ini diapa, tidak mau dikenal. India itu, telitong itu diproses sebagai bahan bakar. Di no India itu. Jadi ada yang tidak tahu. Teletong, telitong. Iki dikekno barek agrindo. Iku, ayo tugas sama lanang-lanang. Iku agrindo gendekno dikek Alat adang iku iso digunakno kayu sok sitok loro iku iso kanggo sampeyan. Wis ana ono no, kono sitok kono sita. Kain adrok gak digunakno iku. Ngono-ngono bocah ngono, kae praktek sampean lho, sampean praktek lho, gak teori-teori sampe mati. Delok nok kono nggon adangi lanang, eh, delok nggon adangi Alat pemberian agrindo. Aku corosi sama unuk gedeni, ikunik ditumpang noh, kayu ciri cilian yang iso oparannya sampai beras kintal-kintalan sedih noh yuk iso mateng terus gak dimanfaat, noh. Tak, dulu ayo hidup tugasnya yuk. Dulu yuk, unuk di pelatihan yo sama sekolah cek iso praktek. Lalu aku ake bantuan-bantuan unuk yuk, unuk bantuan mana yuk, musim dorok-orok yuk, asing rakal, cacak, asing ini tak dipasang noh unuk ilete nang no, ngene no, nge pondok ono iki iso ngerakal iki padhongene kan kudu dipraktekno iki iki kan conto pirang-pirang kene agi ndomba bantu pirang-pirangnya peralatan-peralatan sak mang ape cangkemku nang ngene dibantu kia juga ono, bantu bondito ya wis dikirimi macem-macem alat pondok iki iso praktek hilang manemo Ndih, oh di khodi alma almu bila di kalma dia di isor Wiro biro ngisor Wiro? Wiro? pakai teman tak Wiro lupa. sulas oh. wakot saalat ya teman-teman bulat-bulat no ya ing mau kok saal paham bulat-bulat nosiro ha ing azibel pinarik lan geni tletong no, nis sampe ngare garing ini iso dipecet sampai atos iku nek dihubung kaya obat lamuk nek nek digawe adang soal beluke gak najis tletonge najis sing beluke gak apa-apa -pop segore dipangan enak niku begitulah gamane ilmu atuzibel Wong Pandan Jogo sira kuwatanan ing kekuwataning geni li ala tafsi supaya orang rusak sira. Ora rusak hu ing ajipel mau retong mau dijogo. Cek iso dadi obat lamuk ngono. Wa taibes garingno sira ing sipati garingno carane retong iku mbo campur wong ono India iku ditumpuk maru dicetak <tik> iki gawe bahan baku kadang lah saiki mundak kabe iki wis mundak pajak mundak ngono mundak rasane balek maneh lah adang ngangkut lethong e oh pokok mundak kabe negare wala tazal lan aja leren-leren sapa sira iku iku tarkopku niti-niti siro didelok baikku hari jazu jaja saat njurune njabane wadah koco almuhulako kang den tutup bisa dikalmain dalam mengkono banyu mau sampai tadi benda ini caranya gak emas enggak perak kabel lagi wataroni ngani siro al bukhor yang beluk delok Ya durumu beng-mubeng apa buhor mulak, ada yang kampung mulak. Pak Idaya bisa nari kali garing, apa ma barang fi zujaka in dalam koco wadah koco. Waspat dalam ireng apa ma faksir albayat, Mongko ngonce ono siro al -bayot. wanza anar. Ngonce ono siro al -bayado. wanza anar mintah an tin

laninggaro siroha ing kidrin kendilmu hata yang berusaha adem alma uapa banyu Allah dipil kiti ka onon juruning kendil Fakta mongkong buka ajar azuja jaing wadah koco ma wasub balan ngesokno no siro ala yang atasin azuja jah minal mak songko banyu kontrol solution ini kira-kira seperti telonih wis samangsa kira-kira sepertiga jumlahe mau kira-kira oh ana terusean kontrasul sul kalasi kira-kira sepertelone al kalas manung ramuan-ramuan iki larang sing dimasak kabeh naene kalas sing ape didadekno benda, benda mulia waawi balenono sira hubil amali hata taruh yarji bulan-bulan balek wa'awit bulan-bulan bale nan sapa bulan-bulan nan dising parempenai ka ana ruju e ruju e reng kelas sono wae kadu-adu bil amali merak praktekno kata taro saya ngoni ngali sirahu yarji'u bali Alkalas, ramuan-ramuan barang macam-macam so bali misla kau silmator kaya upamane kau silmator kau si mana tetes-tetes yang udan kau san panahnya apa tetes-tetes yang udan yang talawan bisa malih rupa apa alkalas wa ila lamun ora ya talawan nek durung malih rupa ait bale nono sira alahi ing ngatasé alkalas am amal ing praktek di maneh diobong maneh digodhok maneh kata ya talawan saya ngomong malih rupa opo alkalas mau bi alwanin kelawan rupa-rupa to pira-pira rupa, rupa launun rupa alwan pira-pira rupa muhtalifa kang beda-beda Wantangi itulah nambahono sira alaihi kula maroten ing al kalamo kula maroten saben-saben saambalan mindari kalmak sanga mengkono banyu kontra terus kira-kirane sepertelon faiza tamana nikane sampurna amaluka apa praktek sira kudu kok ngalap sira wazna dirhamen sak timbangane sak dirham biyen dirham durung ana kilo wa alkilanya leo sirohi ing wazn adirhamin alama ing atas barang sik takang karep siro wa alki lan nyeleo siro mindu sangka ala ayi mate ing atas indine tambang benda tambang sik takarep siro bayang don hale putih au kon rata ento abang walmaatin ta piro tambang iku mislurosos Ini cara gawe timah kaya apa, timah, walkadit, anwasyi, wanukasan, dembogo. Ini, ini macem -macem. saya ini penggawainya menggawai tapi caranya tidak menggawainya ini. Caranya ini kan ada diatana macam-macam, saiki bahan baku, makanan ayam ini gawe pospat menggawai, asalnya penggawainya Tapi caranya ketinggalan zaman ini, mending dicorek Iya cara kok ngono ketinggalan, ya aku juga gak ngono. Nah, itu loh. ya dicoba nggawae contohna sitho yeno bujonegoro kene nduwe gunung fosfat watu yo diperes digiling sampai alus sampai 100 mes. Nah watu iku iso sebagian iku diperes meneh dadi jenenge fosfat. Nah fosfat iki wis ajur cilik sakithik alathe wis isono engko nek kapan didelenok lemah keseret wet oyot iki munggah dadi woh iso kuwi dikedhiwoe. Dadi nah, teko watu toko bojo negara iku ana kandungan. Nek diperes kandungane carane kaya ngono mau. Lah iki tak giling, digilingan korok-korok. Sampe lembut ngko dibagi-bagi. Kene gamelok gawe sing gawe pabrik-pabrik, tapi bahan bakune toko kene. Iki kabeh asline mau. Dadi wesi, dadi perak, dadi demboko. Nek kawananan wal kost... yang sulu maturid wal khatib manhasi wal qastiri niku ta kurang niku padha bae iku nek qastir putih-putih sing kaya perak iso ngglondor ngarung idul iki tenek qastir Maksimalkannya kau sendiri kuseng, ya kau nunggu-nunggu baik. Keibahan Kabeh mau ini sama prakteknya, yaksulu bakal hasil, mau barang turi tukang ngarep. Nggak usah posyir, loh. Benda-benda batu, dadi macem-macem penggabahannya gini, tapi gini gak ngerti artinya, mau. Habislah. Sifat itu amalin ukur, ngecorol, ya. Nih, Si esok terus no. Wabillahi taufiq wal hidayah Waridu wal inayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh